Mbah Malik, guru kula, guru tarekah kula Naqsyabandiyah. Kula jalan-jalan saking Purwokerto, mboten jalan-jalan simbah kersa ten Pekalongan. Pas 17 Agustus. Ngangge kendaraane Pak Suyuti. Persis teng tengah-tengah alas perjalanane antarane Bantar Bolang kalian Randu Dongkal, rumen sik blegedekan alase. Jam 10 kurang seperapat. Pak Yuti, Pak Yuti mandegati dia. Nggih, Mbah, minggir tempat sing sing adem sing kepenak, sing kena nggo gelaran. Nggih, Mbah, nurut ae. Wis. Gelar tikar ning kono, ngetokke tremos. Mbah Malik niku rokok rumiyin wong Purwokerto Klembak menyan nika biasa. Ngracik piyambak, damel malih-malih jam kantonge dilut maning. Wong Karang Purwokerto ngomongnya ngi mboten kados tiyang mriki mune dilut maning. Kula mboten paham delon neh iku apa sing dikarepke. Barang pun jam sedasa kirang sedasa menit. Rokoke dipites terus. Ayo Pak Yuti Habib mriki. Ila hadratin Nabil Mustofa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fulan-fulan Fatihah, sahabat fulan-fulan. Terus ilah hadrati pangeran Diponegoro Sentot Prawiro Dirjo Kiai Mojo Jenderal Sudirman Jenderal Kiai Jenderal Kiai lho kok mlayune mrono-mrono iku. Ajib nemen kok tak pikir kok dikirimi Fatihah kabeh. Bareng wis jam 10 persis meneng Stella. Donga. Ya Allah, Allah maghfir lahum warhamhum jam 10. Ya etae-etae santri niku takon. Mbah, wenten napa sih Mbah? Bayanganku iku ana apa-apa. Mungkin sing bahayani napa pripun ning tengah alas kok apa motor arep bledos, apa arep kena balak. Niku ra pikirane mboten macem-macem. Lah kok Simbah ngetikane ngoten. Anu ye, anu Pak Yuti, niki rak jam sedasa niki niku napa niku namine baca napa niku Pak Karno Pak Hatta niku rumiyin baca napa apa proklamasi karepe karang wong Purwokerto macan apa niku ngene macan apa ngene proklamasi Mbah ya niku ngene niku lan iki kilang kita niku mandek ngurmati berhenti sejenak 11 Agustus tahun